Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng injing bocah-bocah kelas kale MI Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Pripun kabare dina iki? Mugi-mugi sedaya pinaringan sehat walafiat, siap sinau basa Jawa ing dina iki. Nah, bocah-bocah sadurunge pasinaon diwiwiti, becik ayo maca basmalah bareng-bareng. Setunggal, kalih, tiga. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, sampun nggih, saiki ayo disiapno buku tulis, LKS, lan alat tulise. Bocah-bocah, ing dina iki awake dhewe sinau babagan nyimak pacelaton. Apa pacelaton iku? Pacelaton iku artine percakapan. Jadi hari ini kita belajar tentang percakapan dalam bahasa Jawa. Ing pertemuan sadurunge awake dhewe wis sinau bab wacan narasi. Saiki ayo diiling-iling dhisik maneh. Apa wacan narasi? Wacan narasi iku biasane njlentrehake kedadean, migunakake urutan wektu. Bacaan narasi adalah bacaan yang menjelaskan tentang suatu kejadian dan menggunakan urutan waktu. Nah, cerita narasi, wacan narasi kuwi ana unsur-unsur utama, yaiku paraga, tokoh ya. Terus watak paraga, sifat tokoh, latar waktu lan kedadean, latar waktu dan kejadian, karo panggonan kedadean, tempat kejadian. Nah, ini sudah kita pelajari kemarin. Nah, saiki ayo digatekno bareng-bareng wacan narasi kang irah-irahane kerja bakti iki. Saiki dina Jumat bersih, wayahe kerja bakti. Murid kelas 2 diutus Bu Rini nggawa piranti kerja bakti. Piranti itu alat ya. Ono sing nggawa sapu, cikrak, sulak, lan pel-pelan. Tugase bocah-bocah kelas 2 ngresiki kelase. Ono sing nyapu, sulak-sulak, lan ngepel. Ngendikane Bu Rini, sok Senin ono penilaian. Sekolahane Nani melu lomba sekolah sehat. Mula sekolahane kudu resik lan sehat. Nah, bocah-bocah, wacan narasi iki iso diubah dadi teks pacelaton. Jadi bacaan narasi ini bisa diubah menjadi percakapan. Contohnya, percakapan dari bacaan kerja bakti adalah seperti ini. Bu Rini berkata, "Bocah-bocah, dina iki wayahe kerja bakti. Ingkang dipun tandangi menapa, Bu?" "Iki ngresiki kelas, teras lan noto tanduran." "Nggih, Bu." "Yen ngono aku noto pot," kata Banu. Kemudian Rina menyaut, "Aku sing nyirami tanduran yo." Kemudian Tono menyaut juga, "Aku sing nyapu lan ngepel teras." Kemudian Bu Rini berkata, "Ayo saiki wiwit nyambut gawe bebarengan." Nah, dari sini paham ya, tadi ceritanya tentang anak-anak yang bekerja sama untuk membersihkan kelas. Ada yang menyapu, menyiram tanaman, dan ngepel. Jadi, ketika diubah menjadi kalimat percakapan, contohnya menjadi seperti ini. Kemudian boleh ditambahi, kabeh murid kelas 2 padha nyambut gawe. Ora ono sing mung tenguk-tenguk utawa dolanan.
Kabeh murid sajak seneng, sekolahane resik, rapi lan sehat. Baik anak-anak, itu tadi contoh bacaan narasi yang dirubah menjadi percakapan. Nah, saiki piye carane ngowahi wacan narasi supaya dadi teks pacelaton? Carane ana loro. Nomor 1, tentokno dhisik isine wacan. Nomor kalih, tentokno sapa wae peragane. Yen wis ketemu sapa wae peragane, terus isine wacan ya apa? Nah, ini baru bisa dibuat menjadi percakapan. Alhamdulillah nggih. Ketik mawon dugi Bu Guru. Nah, saiki tugasnya sampeyan ing dina iki yaiku latihan nulis teks pacelaton. Wacan sing irah-irahane kerja bakti mau iku mujudake tulodo kahanan ing lingkungan sekolahan. Bacaan yang berjudul kerja bakti tadi itu mewujudkan contoh keadaan di lingkungan sekolah. Saiki coba pengalamanmu karo kanca-kancamu sing tansah kok lakoni saben dina ing sekolahan tulisan wujud teks pacelaton. Ojo lali gunakno unggah-ungguh basa sing bener. Nah, tugas iki dikerjakno ing buku tulis basa Jawa, ditulis sing rapi lan jelas. Yen wis rampung, ojo lali diparingi jeneng lan nomor absen, banjur difoto. Foto dikirim ing grup. Matur nuwun nggih, semangat belajar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.